Sampai sampai. sampai, sampai tak gulai, ngasih angel. Bingung, ingat limau iso kafe berapa? Soal ini hasil asmane Mbak Sinten. Bela, bela, eh Mbak Bela nih lengkapnya bila sungkawa. kelas berapa sekolah? Kelas 9. Kelas 9. Di mana? Di mana? Di Darul Budhamaya. Darul Budhamaya. tadi saya ketemu sama Yai Hasim, Yayi Amik menjajan bareng Pondok Pesantrennya. Mm. Kelas 9 ya. Nggih. Yeah. tak tes, maju rene tak tes. Mata itu bahasa Arabnya apa? Ainun. Mata? Ainun. Kepala? Ra'sun. Ra'sun. Nek selamat pagi, Sebaik al khair. Salah. Selamat pagi, wib. Bak dos, subuh. <tuh> salah, ya salah. Raulah, wae raulah, wae keliru. <tuh> Kena nyanyi apa betul ni? Kena nyanyi di tas nyanyi ni apa betul? Hasbi Robi. Ya si, Nur Muhammad sallallahu la ilaha Terima kasih. ge nggih nggih. haspirabi yeah. mal fi qalbi muhammad sallallahu yeah. san Mbak niku nggih. Kakung napa putri kok mik ini Lanang napa wedok? Oh lanang. Oh iya. Sapi-sapiane angel Pak nek lanang. Nek wedok nuwun sewu tak kei resep e, gowo gone Pak Yai goleke ndok tembean, suwuk wis gak gelem mik buke. tapi nek banyak lanang ini sampai sampai ini angel mbak sampai itu saya umur umuranku barang ini kecil gya saya. jurnah kok aku pak camat ya <laughs> <laughs> luar biasa air susu ya asi sendiri ya asi itu memang bagus untuk kesehatan untuk kekebalan tubuh dan imun anak makanya pakai air susu ibu ya Nah, ngundang cukup ibu mawan, tadi ibu air susu ibu asi, ojo emak nek nah, emak air susu emak asem sing parah melih aja nek nyeluk aja umi nggih ngene air susu umi engko diwaca asum asu ya bener nggih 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 Saya tak tes iki tak tes iki endi ya iki sing ketoke wonge gak patek anu lho kabure tekan ora mas gak nyampe oh ya wis kene ae jamu Hendok, dok, Samen berdiri, samen yang berdiri, samen, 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 samen. Siapa sing yang ngajak? Siapa tentang? Itu masih, masnya yang pakai peci. Samen, kecil. Lasmi, Lastri. Ini dek, ayo mas, sini siapa yang berani? Ayo, siapa sing yang Sing cilik, ayo, ayo siapa? Anak kecil yang berani, monggo, silakan. Masih itu, ayo, berani nih ayo kamu gak apa-apa ayo ini ngatek ayo renek sing wani renek sing wani ayo wos sing iso satus sabar tak hitung siji atau tekan rong bu ya siapa ada yang berani anak kecil sini sing apal Pancasila maju SITO ae. Iki sing ngapal Pancasila maju ya. Namanya siapa? Alia. Hah? Eh? Alia. Alia. Bapake jenenge sapa? Eh? Aryoto. He? Aryoto. Aryoto, to anak mucul iki gitu. lho, ndi wong. Duwe anak barang iso diember. Sekolah kelas pinten? Kalih. Kalih 11 napa kalih? kalih pinten SD apal Pancasila apal. pembukaan undang-undang dasar apal Hah? enggak Pancasila nang jajal Pancasila Pancasila satu ketuhanan yang maha esa dua kemanusiaan yang adil dan beradab tiga persatuan Indonesia empat kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan lima keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. <tuh> Napa? jaluk. <silence> makasih, makasih, makasih. Selanjutnya, lah wes saya nggak sanggup bensin wes wes. <silence> ya, iki apa tuh iki? Wes wes wes, malah. Salat, <silence> salawat, sedekah, silaturahmi. Ngeraket nih pas seduluran, ngeraket kekadangan di dalam Islam itu ada tiga ukuah ukuah Islamiyah ukuah Watoniyah ukuah Basariyah ukuah Islamiyah podo-podo Islamiyah wa Dewi Niki dulure ibu nge Mbah niku Muhammadiyah, mbah niku NU, mbah niku LDII, mbah niku MTA. Pokok gustine padha Allah, sembahane padha Allah, nabine padha Muhammad, kiblate padha Ka'bah. Kitabe padha Al-Qur'ane, niku kabeh dulure Ora usah rebut bener, ora usah rebut balung tanpa isi. Beda kuwi biasa. Beda kuwi umum, beda kuwi lumrah ning sing penting aja dibedak, bedakne. rukun guyub rukun awa dhewe niki kanca ibarate kaya suruh-suruh menika beda mlumah lan murepe tapi nek digigit tunggal rasane itu adalah lambang dari kerukunan lambang dari persatuan dan keset kesatuan mergogaman gaman sing paling ampuh niku mung rukun sapu sodo nek sitok gampang diceklek, tapi nek sitok diklupok nih ditaleni dis dadek no siji dadi kekuatan kuwi wong guyyub rukun kuwi gaman sing paling ampuh padha Islame awa dhewet dulure. Watoniyah dari Sabang sampai Merauke dari Pulau Mianga sampai Pulau Rote Mbuh kui agama neopo Mbuh Jawa Batak Sunda dan lain sebagainya Kabeh adalah saudara kita satu Nusa satu bangsa satu bahasa Indo satu Nusa satu bangsa satu bahasa kita, kita tanah air pasti jaya untuk selamanya selama Pak kula teng mriki mboten ijèn enten kanca kula sing soko Jakarta dugi mriki artis ikatan cinta datang untuk menghibur sampean semuanya yuk kita sambut artis dari Jakarta artis sinetron ikatan cinta tepuk tangan yang meriah Niki <tuk> konco artis sinetron dari meriki Pak Camat Pak Kades spesial untuk warga yang ada di Banjarjo artis ikatan cinta monggo silahkan kasih jalan tolong dikasih jalan tolong dikasih jalan Salatullah salamullah ala oh. toha rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah Salatullah Linmas, Linmas tolong dikawal artis ini ya Mas Al, Mas Al, Mas Al, mas Al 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 Allah dikawal Allahu sallallahu ah haraya sibi habibillah kawasalda bi ismi billah wa bil hadi rasulillah wa kullu bucha hiddilillah bi ali wal

Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Nuhun Pak Kapunten Pak Bu sing tak undang konco kulo saking Jakarta kulo muni wau Mas Al sing teko kok almarhum kok semalah lola lolok lu ngucap salam kok inpone masih alah Salam. Asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kowe kuwi lho Munia. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kowe Munia. So... Iso. Ayo. Asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wiki piye kok ceceng ngesan iki piye ta? Wong salam kok mbok jawab dhewe iki lho. Salam kuwi sunah kanggo sing ngucap, wajib kanggo sing jawab, sing jawab ben kono kok mbok jawab dhewe. Wong ngucapne salam entuk pahala apa ora? Oleh pahala. Sing jawab entuk pahala apa ora? Oleh pahala. Apa kowe gak seneng nek aku entuk pahala dobel? <tuk> jawab salam oleh pahala. Sing ngucap oleh pahala. Ora seneng nek oleh pahala dobel kunangan malaikat ditulis kowe. Piye? Koclok. Apa oh, enak kok pahala kok dobel. Alhamdulillah, Mas. Isa sowaning Desa Banjarjo, mangke kali Pak Lurah, Pak Sukarni, jan piyantun teng diwesak Banjarjo. Grapyak semanak, Pak Lurah, Pak Sukarni. Eh wis kenal. Wah, konco suwi karaku aku, Mas, biyen sik sobo ning gedung banteng karaku yuk Pak Lurah, ini apa Pak Lurah terus ke ngekei surat ke banteng iso ngekei surat undangan kon vaksin nih lo orang <laughs> wilayah <sul> beda kok iso Pak Lurah kenal Pak sukarni Pak sukarni wis perso Yo wis tuh mas ya ini sing di <susur> sing <di. susur> cengengesan lo gue orang cengengesan lo yo, Pak Sukarni kalau piyai ini sing jelas ngerti kan aku kok ayo nah, iya sing Mekelo nyapo? Gatel lho Ngerti po Pak Soekarni sing ndi? Hmm. Wong hmm. wedok ngono lho kuwi kok sik to iki lho jeng jempluk kuwi ngetono. Pak Sukarni Lurah Banjarjo piyandene berbudi bewelesana. Sopo to sing sinyal Pak Sukarni ingkang pundi? oh ngak ngak lah? kok ngak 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 Aja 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 ngisin ngisin ini kue sumpah lah mas kaya aku nah pak lurah kaya ngirang ngirang manes lah kue ngirang mangka kena nah ya aku moga, jadi pak Soekarno aku pensiun gini lah kok isa isin? lah kok isin? atasnya sumber kamu yang setahun anggap awa idiwi lurah malah durung belas kaya Apa camate kuwi? Ora enak kegiatan nek kon nanggap kowe iki lho. Halah-halah biale lak iso to. Lah iki jek direkomendasikan ben ngundang awake dhewe. Lah Pak Camat mau wis WA aku awake mugak oleh mulih. Oh iya Mas. Arep dituku. Gaya apa? Seret-seretan putune. Pak Camat. Matasi. Nek kalau dulur iku ketemu dulurku lanang Mas. Sapa? Mas Nuryadi Ia. alias dokter Andes dokter Maguk <tuk> <tuk> terkenal wih. dokter apa Pak Mas Maguk kalau nah, mandor Madi mandor Yadi orang kenal Rene sih kenal Nek mandor Maguk wuh kenal kan <tuk> kamu plek plek terus aku seneng karo karena ini masyarakat gini Mas Iya. Sumber penghasilannya kan dari susu. Susu. Dan eh. ini susu, wong itu adalah susu, sing tuku wong lanang. Jadi podo karo daerah gengku mas. Ra re ra ngenmu apa? Lho sing ngadol susu wong wedok-wedok, ngono sing tuku bagiane wong lanang. Sik <tis> to iki piye to, sik piye to? Susune sing wong wedok, sing tuku wong lanang. Wong lanang senengane susu lho, Mas. Nyapo terus sampean tak kei kabar kok bingung ya, Pak? Wis susune sing endi lho Susu sapi. Oh, susu sapi. Uh, walaupun ngenake mung pesen. Apa? Kabeh warga Banjarrejo kene penghasil susu ku apik ning aja hmm. sampe kakean ngombe susu mergo susu ning mata kuwi rape apik he he, he ngabur, rai. susu i ning mata empat sehat lima sempurna susu baik untuk mata aku ora ngomong empat sehat lima sempurna susu ning mata apik susu ning mata yo ra apik la apike ning ndi yo ning susu kok ning mata nek milak angil mas Wong edan iki ngono iki jenenge iso ora ning ngono wong iki kok ngatur sek Ulan, si, ulan Riyaya Mas. Ya, ulan Riyaya ngaturke Minal Aidin Walfaidin mligine pun dateng Bapak saking Polsek saking Koramil kuramil. Pak Camat ngaturaken Wilujeng Riyadin Minal Aidin Walfaidin mohon nafkah lahir dan batin. Ma, Ceput, Mohon maaf, mohon maaf lahir dan batin, sepira. Sepira gedine ngenku muga-muga segedhe nggone sampeyan, Pak Camat. Aduh aduh. Kok malah gedhen-gedhenan iki lho. Sepira gedhene luputku. Muga-muga segedhe nggone Pak Camat. Cek gedhe pangapuraane. Nah, ngateni iki lho Pak Camat nggih. Mulane shalawatan iki penting mbok Pak Camat gawekne shalawatan. Allahu sallallahu salamullah. Sampean kok ngulang aku ning kene, keminter Yo, sampean. Ya ora ngulang tegese awakmu kan kudu iso. Omahku iki Tuban, Mas. Tuban kuwi terkenal sebagai kota Bumi Wali. Bener? Kowe ngerti Masjid Agung Tuban? Iya, sing cedak alun-alun. Tambire aku, Mas. Kok ngenyek marai wong selawatan. Ora lo Masjid Tuban. Tambire aku. Tambir ki sing opo? Ngurusi masjid lo takmir. Takmir, Tambir. Ya kuwi lho, Takmir. Takmir. Heeh, Agung, ta Pak Agung. Napa Mas? WA aku. Opo? hadiah. Matur sembah baju koko, Alhamdulillah. Alhamdulillah. baju koko karo kopiah. Baju koko ukuranmu pira? M. Aku S L. Wah, mas, kopiah aku ukuranku 8. Kopiahmu ukuran pira? 5. Lalah lalah Monggo Ibu engkang badhe ngrasakaken melon, monggo. Melon, melon. Apik sirahmu kok is apik ya. Nyapa ta? Beda karo sirahku. Ya sirahmu jejeg. <mulia> nah, sirah kok iso kaya terbang terbange sirah, asik semuni. sirahmu ya ampun kaya terbang. Keto asale saka telo. Tadi tutup, engkau bayaran pirot. Lala, sengengeh sari. Wes, diwek kalong lima ngakus, genyawek. Engkau ditambahi di joli karo panitia. Pak Agung wes niapne, loh. Sampe rameh, maka kulau joli. Siapa? Pak Agung. Pak Agung yang budi, mas? Eh, ketua aneh, penjenengan aneh. Giyanteng, berengosnya kabupaten. Nih, Pak Agung, maka jenengan joli aneh, geh. Kurban kepala, pak, geh. Tengah-tengah, satu tiga wek ke sulawat Sulawatan lo Salatullah, eh eh. salamullah Allah, Tuhan, Rasulillah Mun amalah malah meneng ae. Piye kok? Arepe aku shalawatan ki sauten, aja meneng kowe. Wong awake dhewe ning wong loro kok kowe meneng ae Nek aku shalawatan sauten. Oh, nek ki pas shalawatan. Sauten, omong. Shallallahu salamullah ala tuhan Sholallahu salamul. Lha Mas? Ngene lho, Mas TB telek bebek. Gaute. Wong ganteng, anake wong gendeng. Piye, Mas Yuda? Wong bagus kaya wedhus. Nyaute kuwi gak gawe tangan. Lah gawe apa? Gawe lambe iki saat gawe lambe. Lah ra omong. Ra omong, ra omong. Omong tenek sautin gak lambe Ya. Salatullah, salamullah, ala tuha rasulillah. Salatullah. aku gila, aku malan. <cantik> aku ya gila. rana ranal loh begini. Sang kami mangap kayak portal. Jadi nyagi lambe Orang, Orang kok salting gak terus aku harus buat cipok nui. Tapi ya karena maksudnya ki saut-sautan ki dalam O oh, jati nuku aku sing adol aku sing utang tuku tuku randi dhuwit ya utang sallallahu salamumullah alla tuhar rasul allah. allah allah ya pun pintere masih BP tong tak dong ne tadang tadi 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 ndang gintung gintung kek Pinter lo ternyata, ah, apa dipercaya pak ala, pinter siapa ini? pak sama eh, kelas pira Kelas papat SD Eh sobek gede tadi apa? Tadi maling aduh, aduh aduh Mantri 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 apa? Mantri suntik Nyuntik siapa? Nyuntik matamu Aduh aduh <laughs> Wangloro moto Wangloro moto Pinter, <laughs> solatullah Salam mulo alah pintere hmm. gintung gintung kek kok apik lho monggo bu nek bade dipuntumbes monggo damel cetik geni monggo kaya sia-sia wow. ya ora kok salatullah ora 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 nek sing nabui iku. Salamullah ala tuhar rasulillah. Salatullah salamullah ala yasib bibillah. Penake Pak Camat. Solate ora tau kendat Kerja keras untuk masyarakat. supaya masyarakat semuanya sehat. Allahumma amin. Pinter Pak Camat Pak ini jelas ditambahi. Paling nah, kaya lima ratus nih gitu ya, lah ya. Jelas ditambahi. Tambahi <tambayi>. <Tambay> pisuan. <tuk> Mosok Camat miso. <nih>, <tuk> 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 Pak, Camat. Pak Camat. Pak Camat dibantu Bapak Lurah saben dino seragap ngibadah saya lura, say pak Lurah rasai di pak karnil pak <Ha>, atau wapu <ti> bisa lah bisa. lah lo pokok iso tak sayang pak nah. pak karnil <tik> baca mat dibantu bapak lurah saben dino seragap ngibadah kerjane lurus dan terarah jadi pemimpin hmm. yang amanah. Allahumma amin. Pak lurah tampil lagi. Hmm, Pak. Mas. Pak lurah dibantu bapak RT. RT. kuwi iso nah, karuan lho RT. <tuh> RT iki penting loh, RT itu ujung tombak pemerintahan. Apa-apa kui nek gak enek RT gak jalan. Paling kan nek Pak Camat, Pak Lurah, gak, RT oh. ya penting kok oh, iso gawekne apa ora kowe? Ya nah, iya ya gawekne to Pak RT ben seneng Pak Lurah dibantu Bapak RT. Kerjane abot ra ono isa Pak lurah dibantu Bapak RT kerjane abot ra ono bayarane opo maneh nek oleh bantuan BLT sing diwenehi mesti dulure dhewe sampruk sampruk bosok kowe ya apa to kok Lha iso piye kuwi kowe lho. Lha RT kene lho. RT ndi? RT gonku. Tuban kana. Tuban. Piye? Nek ana bantuan BLT kuwi sing dheweni mesti dulure dhisik. Heh. Tapi nek ana tarikan iuran kuwi ditarik mesti wargane. Nek RT matane PC ta kuwi. Ora nek kene mboten nggih Bu nggih. Mriki mboten nggih. Lho, mboten niku ngeten lho Bu mboten nak ngene iki. Mboten niku ngeten. Mriki Boten kok ini gak jelas. ya Kita RT kene adi RT genku kita ini. Pak Mudin gawean yang terpuji. Gawean ngurusi wong mati. Nek nganti gak enek wong mati. Seso eso mertua ku tak paten. <tua> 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 cengeng san lo Mudin itu pekerjaan mulia lo mas. Mulia. Nek neng desa Mudin nek daerah gonku. Wina enek Wong kematian, iki mesti berangkatnya jenazah. Iya mesti to, nah, Mas. Membrangkatkan jenazah itu tugasnya Mudin. Piye nek mbrangkate? Ya biasane ngene, ini Pak Suto sing mati Pak Suto. Heeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna rajiun. Sampun kabundut joan wonten ngersaipun Gusti ingkang kersa panjenengan eh. piye tak kurang piye ngantuk sing rungok nih mas lu jenenge model kematian jenengnya itu jenenge wong harus. wong susah kok nyiarnya kayak ngunik kuku sing rungok nih saya ngenes saya ngantuk laku dunia piye nak oh, bit, modin kan mu genku bian modin genku yang bian ini MC dangdut MC orkes lah nek berangkat nih wong mati berangkat nih jenazah pensiun jadi modin nek berangkat nih rakun lukui orang kok oh, inolilahi orang lukui Oh bekas MC dangdut, MC orkes, pensiun dari Mutin. Dan berangkatnya jenazah bi. Saya mati jenazah apa? Pak Suto. Masih bareng-bareng hadirnya dalam keadaan yang berduka kali ini. Aduh, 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 aduh. aduh. Bapak, Ibu semuanya kita hadir di sini untuk menyaksikan kepulangan almarhum yang terakhir. Siapa dia? Aduh, aduh. Lumutin di tayo, Gusti nyuwun ngapura bapak ibu semuanya. Yuk, kita sambut mayat yang satu ini. Rambut keriting kulit kuning juga hidung yang sangat mancung. Mayat ini, saya apa Saya, saya Saya. Yuk, kita berangkatkan dirinya oleh New. pala. apa enak mayat tak diri nginyupa lapa terus sing layat seng tak siah piye seng tak siah ini, hae hae, hae hae modene kuceluk wah ceng nge ngono kwe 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 ya alhamdulillah mas ibe neng gini iki daerah pegunungan wah alas ini wah, mau weteng mas alas peteng loh, kini ini cek, loh ini orang ngerti toh kenapa? ketek, anak ketek, karo e ketek nyuwabrang ratan. Hmm? Lah kok anak ketek melayu tabrak terus yes, anak ketek mati. Kira-kira pakai ketek nesu ora? Yo nesu to Mas, anake mati sabar, kok Sabar, sabar wong iki susah. Sabar ya, sabar. Jadi wong iki apik sing sabar. Innallaha ma'asabirin. Wong sabar ditresnani Gusti ya Allah. Allah bener. Lah iya. Lah nyapa aku bakal sabar? Aku kan cerita. Piye? Alas-alas mau kan jek akeh ketek. Hmm. Anak ketek mlaku ning ratan. Nil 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 tabrak trek. Yes, anak ketek mati kira-kira Pak Enes nesu pora yuk nesu anak mati kok, orang suwi piye sabar sabar ya sabar sabar wong api sing sabar mas si, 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 si. iya anak kecek ucul tabak des anak kecek mati Pak Enes nesu pora nesu wooo wow, lagi pada ngelok naku bapak E ketek ya <l USS chuck> ora sing ngelok nih sopok kue sing GR kue dosa ngelok nih kue ora kurang ngelok nih kue lagi nih gue nih alas kini kue nih kebun binatang ya sering tau piknik gue Bu, nak ketek rapat PKK mas Oh, ketek ora rapat PKK, perkumpulan ketek-ketek kuwi -ketek oh. oh, lho. Lah iya. kok anake ucul. Crik, crik. yang ngene iki, yang ngene iki. Heh, yang ngene iki. Mas yo yes, ketek hey. arek iya. ucul. Lah iya. kok nyabang jalan tabrak karo truk. Yes, anak ketek mati. Iya. pak nesu ora, Mas? Lah kira-kira nesu ora? Yo nesu to, Mas, wong anake mati. Sabar, sabar. Sabar, sabar, Mas. Sabar. No, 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 no. <laughs> ketek. <laughs> anak kethek yes. mati. Eh, kira -kira sabar, sabar, sabar. Oh, kete, <laughs> <laughs> kan jamaah sing rawuh akeh. Uh -uh. Bapak camat mau sambutan, Pak Agung sambutan. Wek apa mau sambutan ya iso. iso Coba njajal sambutanmu iki lho aku pengen ngeru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, Bapakmu bapak akeh mene anak arisan opo piye? Ibu-ibu, nek mik terus piye ibu akeh. Dulur-dulurku kabeh, hmm, hmm, dulurmu kok akeh iki Kurawa ngono apa piye? Lho maneh sambutan yo ngene iki Mas. Kurang praktis Mas, kuwi sing cedak krungu, tapi sing adoh enggak dengar. Harus dengan koyo aku ngene iki lho, nganggo bahasa isyarat. bahasa syarat piye mas lo, halo kue ngomong apa kue ngomong piye aku tak sih menterjemahkan bapak bapak hmm. menyapu bapak itu identik dengan kumis berengos oh kayak pak agung ya pak agung ibu ibu gah gah mau buat jelas nih pusatnya sate neng kene oh, oh ibu, ibu, ibu ini mas ya iya ibu selamat datang silakan duduk Bapak-bapak, ya, ibu-ibu, selamat datang. Silakan duduk. kowe, enak itu kayak orang omong ket mau. Bisa kowe. <manyai> lah lah lah. Ya. Kecil tu. Ibu-ibu. <tik> <tik> Bapak-bapak, ibu-ibu, selamat datang. Silakan duduk. Alah <tik> bisa. <tik> itu. Bapak-bapak. Ibu-ibu, selamat datang. silakan duduk Isa. <tik> Pa pa pa. Pi Selamat datang. Silakan duduk. Ah. Oh, aduh aduh. Ala ala ala. Biayakan iki lho iki. Koe mari kakek bapak-bapak lho. Lah kowe karo latihan kok ben karo apal. Aku sapal aku. Wis apal tenan. Wis. Ojo ngisini-isini. Ora, ora. Apal ya. Apal. Bapak-bapak. Aduh aduh. Bapak kok kono, lho bapak iki kene. Eh, iki ya senengane bapak-bapak lho. senengane bapak-bapak piye. Bapak. Yo kene, pokoke kene. Bapak-bapak, ibu-ibu, selamat datang. Silahkan duduk jamaah ae akeh. Akeh wong. Bapak-bapak, ibu-ibu, selamat datang. Silahkan duduk. Ibu-ibu, bapak-bapak, selamat datang. Silakan duduk. Silakan duduk, bapak-bapak, selamat datang. Ibu-ibu, silakan duduk. Bapak-bapak, kan duduk. Ibu-ibu, selamat datang. Silakan duduk. Bapak-bapak, ibu-ibu, selamat datang. Ah. Ibu, malah kau yang setep aku malah. Hah? Aku rasa pengalaman. Yo kecepatan mas. Lah aku cepet kan, yo ya isah. Itu tenang sampai raih sok relah kecil cepet toh lah aku iso bapak bapak ibu ibu selamat datang silakan duduk bapak bapak ibu ibu selamat datang silakan duduk eh tambah nih sembanjar juga seru kata iya Kau, bapak bapak iya. ibu ibu selamat datang juga seru bapak bapak ibu ibu monggo monggo selamat datang bapak ibu selamat duduk terus bapak bapak ibu ibu selamat datang silakan duduk bapak bapak ibu pak camat monggo pak camat ibu bapak bapak ibu ibu selamat, selamat datang silakan duduk bapak bapak ibu ibu selamat datang bapak bapak Iki. Ibu-ibu. Hmm. Loh, ibu-ibu iso -ibu dikempit payane. Sampat datang. Hmm. Oh, sampat datang ibu Nenek to. tak. Hmm. Sak dicuk. Lah, Bapak-bapak ibu-ibu sampat datang, sak dicuk bapak-bapak ibu-ibu sampat datang, sak bapak-bapak ibu-ibu. Ba iya mah kok diuncek iki to. Wong kuwi kok iso. Alhamdulillah lho uh, Mas SP. Ngalu ngaji, wong awake seniman, dagelan, insyaallah. Sampeyan wektu melu ning organisasi sing aranane Les Bumi, uh -huh. Lembaga Seni Budaya Muslimin Indonesia di bawah pengurus besar Nahdlatul Ulama. Mulane ajaranane Ahlussunnah Wal Jamaah an. Kuwi sing penting. Oh, agame ne ya Islam asli, Mas ya. Ya Islam liha, lahir aku Islam. Sing disembah sama Mas? Gusti Allah. Percaya nek Gusti Allah ana? No? Ya percaya wong aku wong beriman. Aku tak takonno ya. Boleh. Gusti Allah iki manggone ning Iki pertanyaanmu iki kok iso ngladrah ngono to? Sampeyan iso jawab ora? Ya iso jawab wong aku ki tau ngaji kok iso. Sampeyan agamane? Islam. Sing disembah Gusti Allah. Percaya nek Gusti Allah. Percaya no. soalnya aku wong beriman. Nah, dari nek tak takoni. Heeh. Gusti Allah kuwi manggone ning ndi? Rungokno kupingmu ya, Le. Kalbu mukmin Baitullah di no mu dalam hati yang bersih, hati yang suci, di situ bersemayam Gusti Allah Tuhan yang Maha Esa. Jangan tepuk tangan, Alah jangan yo, tepuk tangan apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Alah, nanti. alah. Kuwi jawabane. berarti Gustawa manggone ning ati. Hmm, Gustawa manggone ning ati saiki iya. tak boleh dilihat ketok atine. Ana apa ora Gustawa ning kono? Durung karuan, Mas. Ngono kok wis mari nampa job pengajian. Asli nih, santri nih, melangitan, Mas. Mas, sik, sik, sik. Gusti Allah manggone dekat dengan urat nadi. Gusti Allah manggone dekat dengan urat nadi. Nek sampean urat nadi ini tak tukil sampean dia mati. Dan nek monos Gusti Allah melu mati. Gusti Allah gak iso mati padahal. Hmm, hmm. Saya sampean si ngawur sampean mesti. Wiki saya ngejak aku loh, kok iso malah mati ini aku ya. loh, loh, lo, aku saat juga kakek ngubis susu malah pinter masak aku hmm. Gusti Allah nenggone langit sapi tu nenggone sidratil muntaha kemeruh sampean. kok bisa ya? sapsi jerong tau rono kok ngomong sapi tu sapsi singgung ini tidak iya iya iya, seks seks ada pertanyaan pasti ada jawaban tidak menyinggung perasaan orang lain ke diri sing ini yang tadi buktilah nyata ini sapi sing diguguh keluane ini menungsa entute kok ngomong kok bisa ngomong kalau ngentut betul ngomong aneh ada pertanyaan ada jawaban gusti Allah mengguni ini ini pakai ilmu anyar kagem warga masyarakat Banjarjo Aku lagi entuk diingi saka maratuwaku. Ya Allah Gusti, wong maratuwe bungkok kok anggo takon-takonan. tapi ilmu Mas ini bukan pelecehan, bukan penistaan ning penistaan, bukan pelecehan. Betul. Gusti Allah manggone nang ndi? dhuwur lemari. Lah kok Gusti Allah manggone ning dhuwur lemari kuwi sejarahe piye? Wingi maratuwaku arep budal slametan, bancakan. Heeh. Kan golek kopi ora eneng. -e. Golek ning ruang tamu, wah oh, ora ana. kamar tidur ora ana. Ning pawon ora ana. Bingung ta Mas? -e. Ngingeti dhuwur lemari. Ya Allah, tibane manggone ning kene kuwi Allah manggone ning lemari. Ilmu Serengan catet Pak Camat kalurahan nggih. Iki Gustawa manggone teng dhuwur lemari nggih. Aduh ya Allah Gusti, Gusti nyuwun ngapura. <laughs> Aduh iki masyarakat nomor piro iki lho kok goblok. Ngapo to kok piye-piye maratuamu ki lho piye? Arep budal bancaan slametan yeah. kok piyah ora ono. Golek pawon ora Ning kamar tidur ora Ruang tamu ora ono. Kang bingung. Bingung. Lah kok ngingeti ndhuwur lemari. Iya. Lah kok ngomong. Ya Allah, tibane manggone ningkene, ning kene, ning ndhuwur lemari Gusti Allah. Kuwi mekaarepe ki kok ora Gusti Allah metingkring ning ndhuwur lemari ngono ora. Sing dikarepne ki kopiae ki lho ning lemari. Eh hey, maratua kuwi ora omong, ya kupiah tibane manggon ning kene ora omong ngono. Lah mongke piye? Ya Allah tibane manggune ning kene. Ngomong ngono Mas, ora mu ijek urip ah. Isih tekan omah mbok tulung didoni ngono. Kok oh, diconi piye to? Wong kok cengengesan ya ora ngono. Ki alhamdulillah Mas Sibi, uh -huh. awake dhewe iso silaturahmi dulur-dulur Banjarjo, mangarep wis tak aturke wong syukur kuwi kudu nindakke salat, ngakak iso selawat. gedhekke sedekah lan tetep jalin silatu silaturahmi. Wong sing gelem rohmi panjang umure dijembarke rezekine. Nek sregep sedekah, Mas. Sing sregep sedekah, wong sing kuluma'rofin shodaqotin apa wae wong seneng kuwi termasuk sedekah. Sing gelem sedekah mesti mlebu swarga. Boyo oh, to, Mas. Nah, iya iya. Contone? Contone kaya iki. penabuh penyanyi hadroh ini menghibur bapak ibu semuanya kuih termasuk amal jariah termasuk sodako dicatat sebagai amal kebaikan suargo cadangane oh, hmm, terus bapak-bapak pak kades pak camat gawe hiburan yang masyarakat ini sodako rosok dicatat sebagai amal kebaikan mesti melebu Oh apa wae gawe senenge wong mesti melebu warga ini sampe kurungu malaikat lambenya ditawapuk rasa balik lho lah kok iso durung karuan. Ya mesti no. Durong karuan wong gawe senenge wong akeh mlebu warga durung karuan. Kok iso? Lah sampe ngerti cah wedok senengane dong banteng. Kuwi gawe senenge wong lanang akeh, gek murah rong 2 dina rawengi sak pijite. Lah wepo tau rono. Lho tau to Mas Cah gaul lho Piye? Yeah. Aku liwat ngarepe kono nek cah yeah. wedhek rambuté Aku disapa, Piye? Yeah. Tanjung Perak kapale kobong. Monggo pinarak kamare koso. <laughs> mbok bales tak bales to bales piye tuku duku kakutan kweni mangke kula mriku kalih Pak Sukarni alah-alah iki alah, mesti ngejak alah, Pak Sukarni Pak Sukarni jukok sarung Pak Sukarni dijak terus ki lho wae Pak Sukarni jukok sarung ora Pak Sukarne piyaine hebat sing kono karo kene aja mbok padakne aja mbok gebyah uyah lha nek sing kono kae gawe senenge wong kuwi ana pampriye ora ikhlas Sing mlebu swarga ki sing nyenengne wong akeh ikhlas tanpa pamrih li Allah taala mung ngarep-ngarep ridane Gusti. Oh, dadi nek nyenengke wong akeh ikhlas itu. tanpa pamrih ben mlebu swarga. Lah sampeyan ning ngene nggih senenge wong Ya jelas toh, menghibur masyarakat gawe senenge wong akeh. Nek ngono sampean bar pengajian mulih ora bayaran ikhlas apa Ikhlas warga ga ikhlas neraka kuluma Allah Allah. Piye tapi piye piye. Jare seneng senenge wong kudu ikhlas. Terus mlebu surga. Sampeyan ngene nggae senenge wong akeh to. ku bar pengajian. Ngono aku mbok tukang ngesor napa cacah iki lho nyampun mbok takokne aku bareng iki kancaku budal bareng kok arek mateni iki lho. Lah nyampun iki murah lho Mas. 2.800 gelem modal ning gone ngawi lho sampeyan 10 juta era antuk dinyang <tuk> Ayo ikhlas apa ikhlas warga gawe ikhlas neraka iku sing paling ngisor dhewe kula makrof lalah-lalah iku so, ora ngerti ya melak-melak ae kowe iki kae Mas Teb tak jawab Nek aku secara pribadi ikhlas lillahi ta'ala suarga mas sareh neumahku ki ngawi hmm. ya tuku bensin gawa mobil bayari sopir hmm. gawa asisten <laughs> jain tak tuku maem jadi ini kenapa tak lebih lah kok ngomong tuku bensin tuku maem gawa sen akhirnya tak tarik lebok rokok, bosok weh lah pangkatmu ini apa kok ngelebak ngelebak uang ini loh. loh ngisori molekat durimudin pangkat gue mas Lah nek saiki tak walek kowe. Walek piye? Nang kowe gawe senenge wong apa ora? Insyaallah aku senenge wong. Nghibur apa ora? Nghibur. Mulih bayaran kowe ikhlas. Ikhlas wilayah ta'ala suwarga padahane we neraka. Ah. Ora nompak amplop, ikhlas. Ora entuk dhuwit, ikhlas. Lah kok iso? Lah lu. <laughs> oh, wis lunas <tuh>. oh. lho. ya lunas. e ngono iki dhisik ne. Wong ikhlas yasine ora kaya sapi. Lainnya apa? Yang mendina diperas susune gak menjaluk dirabi lho. Loh, bisa toh? Sapi ini kok diperas susune ngapain? Nah, sapi kan, sapi perah kan diperas susune. susune. Diperasi yang gak menjaluk dirabi lho. Ikhlas. Wah, oh, iyo iyo. Tapi saya ikhlas pitek mas. Kenapa pitek? Nah, sapi memang diperasi susune. Eh. Pitek itu malah disokroi. Lah pas apa? pas kan dok, swokro itu dulu doke, kisah matu doke, mendinut swokro itu mas. Kita rong talu rapuh malah ombo malah lu. Kita orang jalur dirapi Eh kelasku, tapi nak kelasmu kalah karo ikhlasku. Yo raiso. Eh kelas aku. iso lho? kelas tenan. Eh kelas mas aku. Saya kita tes. Weh bang Islam. Islam. Bayas Jumatan. Solat Jumat. pas budal salat Jumat, sapi muncul mangan tandurane tanggamu. Apa yang kamu lakukan? Aku tetap budal Jumatan. Sapimu mangan tandurane tanggamu, entek dosa kowe malahan padu karo tanggamu. Oh, dosa Mas ya? Iya no. Aku ngurusi sapi dhisik. Jumatanmu telat, gak oleh pahala kowe. Oh. Sapi takjak Jumatan. Halah-halah. Waengel oh. iku pertanyaanane. Oh, ora iso kowe, ora oh, iso. Tandane aku. Sampean dina Jumat arep budal Jumatan. Budal Jumatan. Jarak 10 langkah sapine sampeyan ucul. Apa yang kamu lakukan? Aku tetep budal Jumatan. Dosa. So. Dosa so apa? Wong. So. Sapi mu ngrusak tandurane wong desa. Sapine so sapa? Sapimu. Aku pun duwe sapi. Kok lancang kowe kok licip kowe. <gul gul> ora sapi to? Ora nduwe sapi kok nyap. Jarak 10 langkah wedhusmu ucul. Tetap budal Jumatan. Wedhusmu ucul lho. Aku ora nduwe wedhus sak. Wedhus ora nduwe. Ora jarak sepuluh langkah bojo muncul rusak tandurane wong apa yang kamu lakukan lah iki lah aku mulih aku bojo -mu... <tuh> <tuh> ngolo cengengesan ngesan iki Mas b nggih Mas sahabat sawake dhewe wis paring panglipur muga ana no guna lan manfaate muga bisa maslahat barokai untuk warga Banjarjo sing penting guyub rukun nggih Bu nggih amin selamat sedayanipun niki mengke wonten sing dungani Mas sampun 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 sing dungani sinten wis ngarep mau Mas. Oh ngurandungane dhewek marep. Berarti wis. Iye matur Bapak Ibu sedayanipun, kathah kirangipun, kathah lepatipun nyuwun pangapunten. Mugi sedaya kalepatan kalarung wonten samudraning pangaksama, kapendem wonten bumine pangapura, saged nuwuhaken wohing pas seduluran ingkang langgang. Cekap semantan Syukron wa tawantum wal khairi Wallahul muaffiq ila aqwamit Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.